Bor makmur gemari paloh dinawi bos. Kok roh kowe? Rono bos. Masih peteng ngene iki aku ya roh. Ketok. Ketok no bos. Sing mau ketok iki apane? Ya sawahe. Sawahe. Ya wit-witane. Wit-witane. Ya apa wae sing ana ning kene iki patut disyukuri bos. Dadi syukur iki penting lho, aja mek omong tok. Syukur iki aja mek omong tok. Contone warga masyarakat Barurejo. Wonten wongkon gresik iki. Tasakuran sertifikat iki nyatane yo gelar wayang kulit. Lah kowe iki wong seni lho. Kowe syukuran nanggap wayang kulit tau iki. Enggak. Aku nanggap tahu kowe nanggap wayang kulit. Ya tahu to, Bos, Bos. Tahu. Tahu. Ya nanggap wayang. Enggak, nanggap wong watuk kae lho. Oh, malah wong watuk. Lah piye nek ndi tukuran yo nanggap wayang umum lho, Bos. Gelar kabudayaan. Kemaremane wong Jawa iki yo Bos. Ya wayang kulit. Wayang kulit iki lho, Bos. Kulit sapi ini iki. Enggak, kulit kirek lho, Bos. Sati ngono kae pepeng. Ampun dasmu. Lah ya enek sampean ndi wayang purwa wayang kulit. Kowe karo aku lungguh ning kene sik ya, engko aku critakno kulit-kulit kuwi mampu. Aku demen karo kowe iki jenenge kulit. Iki kan iki ben referensi tak selingi sak sinden. Tak sinden iki Mbak Krisnia. Nah, ini kan ben ambekan sik. Aku mungkin-mungkin lho, mlaku rene iki. Baik tenan bos awake lho mas-masan lho. Ngono ben munjuk sik. Apa wong kok ngene ngenteni. Ngenteni panitia. Wong panitia iki graf ya. Ayo kae Mbak Krisnia timbalono rene Mbak Krisnia. Mbak Krisnia monggo Mbak Krisnia. Nah, tak glene sinden sing SMP ya. Nah, yo disepati. Pertama-tama marilah kita. Cek toh iki kok malah mimpin donga ngene to, Bos. Lho, jaluk parapulo iki sopan santun, sopan santun. Assalamualaikum. Kondro. Sirahe rodok ngene. Kok malah lahir temple karo mandangi. Udah sepura rodok rene. Nek iki pepunden. Anggemu Krisnya nek nang omah dikutuki. Mergo pepunden sinden wonten ing ringin anom ya mek Mbak Krisnya. Tiap malam Jumat mesti dikutuki wong tak desa ngono. Dikutuki apa dikerutuki lho, Bos? Mergo iki dianggep sinden sesepuh. Ayune liwat ukur kegolong wanita utama. Ayune ulang-ulang ini olahraga. Wah, wong ngene Bos, ketok atlet fitness ini Bos. Atlet fitness. Kok atlet fitness lho. Wong ngene lho Bos. Iki ora jambel-barbel kan ora. Iki om minim bataku sak rik. Presnya kuwi ya, kowe nyek kowe. Ning gede kopi Tentang. Lah lho. Wah, bul-bulune Bos. Apa? Nawon kemit.
wonten komiti pundak ya. Apa kuwi bangkean ya. Gulu naon kemit ya iso malah ceking ya. Lha aku kadang ngene iki lho, Bos. Aku Mbak Krisnia iki sinden sing lulusan SMP. Lulusan Biyen, tapi saiki ya wis sarjana. sarjana, Bos. S1 ya nduk sampean? D3. Oh, D3 enggak. Jadi dia lalu tadi diden. Mau apa rumah tani? Oh, Mas, dadi denden. Tadi diden. Denden kok Diden iki sinden tak kini ngomong D3 ya. denden. Coba nembang ya, Kris. Injen. Apa lagune manut penjenengan, Melayu Ngetan, Banyuwangen kene, Melayu Kulon, Jawa Barat kene, Cing loncat ya. Melayu pokok cuma Melayu ning Irak. Ya, kok Iran kok Iran. Ape? Bakulan rudal. Kami ini selaku warga masyarakat Indonesia harus bangga. Negara ini tetap ayam tentrem, moga-moga tetap raharjo. Ya kan ini pemain itu ning Iran ngono. Lekas Tongayu. Mercon nek indas lho. Tenan terus. Apa ini biro swara utawa pelawak terus dasing gebel gitu. Kena aja. Aku Gereja. gerakan ya. Oke. Alam Banyuwangen siar nopo? Lowo. Ya, semuanya. Saya kok ijak iki senggak kok piye kok ijak lho. Siaran kok nganti ijak iki. Yo. Bapak-bapak, Mulai kabeh ini munggah ini ra sedeng lho bapak-bapak mau cemu ini. para warga masyarakat, Mulai kabeh ini lho ra sedeng panggunge. Aku yang petang karo bunda. Sumu mestinya sumu. Aku sumu. saudara-saudari, Nek kowe muni suatu kan tahun buri lho, tak tampung dhewe. Yo, gerajakan Banyu Buri. Banyu Wangi. wangi buat
Nesu mergo joget tamu iki ora genah Banyuwangi napa Jawa Barat iki ora ketok. Kowe ku mosok anggere joget kok kaya maling pipi. Aku iki Banyuwangi, Bos. Ya banyune suntekan wedang sok mau. Anggere ngono sok nek joget iki diapalke. Masuk dibuka dijunjung di gua alam masuk dibuka dijunjung di gua tundang ding tundang tak tumpuk tumpuk. Masuk dibuka dijunjung di gua masuk dibuka dijunjung di gua tundang ding tundang tak tumpuk tumpuk. Mantep Mbak Sendul. Pisan ben Mantep Mbak Sendul. Nah, masuk dibuka dijunjung di gua masuk dibuka dijunjung di gua tundang ding tundang tak alam masuk dijunjung di gua alam masuk dibuka dijunjung di gua tundang ding tundang tak alam masuk. Tadi ini wani itu turun. jane yo engko teko apa ora, Bos? Aku melindungi kok.